kahyuwanan Panemban Sukalima Panemban Durna wis kecakno jengandika lenggah wonten Datulaya negari Ngastina. Inggih Yai sampun boten kirang prayogi. Wah. Jeliteng kakangku. Sarawungu. Aku ngaturake bahasaku lan bektiku katur mersani jeliteng. Oh, hastaku swala sila berdopo swala gembol sumarante hawelah. Kawula inggih nggih, boten kirang keca. Boten kirang prayogi pisuwan kawula wonten negari Ngastina. Wilah ngawigna Mas Tupurnama Sidhem awigna Mas Sutu silat mringgiwang jagat karana Sirantanda kausisaning bisana sono sayura hang rasawani uruhing diri hagiring raja kayane saweneh ana berbagan samara wangi Sang Hyang Arkasa dangu sainggil as ninggang sukmana madining luwih ana sasmitane sun jagat pasisaning Kubatara paman ploso jenar sawetawis kaprayogakna pekanira wonten lenggah wonten ing Datulaya negari Ngastina paman Patih Harya Sengkuni kawula nana ninggih anak Prabu sampun boten kirang sekeca nggen kula ngabiyantara wonten tara ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina namung sakderenge lan sak sapunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumka pangabekti kula konjuk sahanda pepada paduka ingkang senana anak Prabu ing Ngastina nggih kawula nuwun inggih kula tampi dawuh sami-sami Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura sarwa paduka wonten negari Ngastina rai para ngaturaken pasigahan panakrami mawantu antu kunjuk sahanda pepada paduka ingkang Kanjeng Kaka Prabu Baladewa kawula nuwun nggih Yai. Kula tampi pirbaganipun Yai Prabu ingkang rumentah pun Kakang Mandura. Kula tampi tangan kekalih, kula kalungaken ing Lungaya. Kula padhaken pranjana rumektining Wardanaya ame hawana bawaleksana boten langkung pudha stawanipun Raka Mandura Kewala mugi kunjuk kasandhap pada Prabu Duryudana. Inggih Kaka Prabu. Kula tampi tangan kekalih kula pundhing mestaka ame hawana rah daging kahyuwanan Panemban Sukalima Panemban Durna wis kecakno jengandika lenggah wonten Datulaya negari Ngastina. Oh, hastaku swala sila berdopo swala gembol sumarante hawelah. Kawula inggih nggih, boten kirang keca. Boten kirang prayogi kakangku. Iswanku nundur Ngastina. Bektiku tampan nono Yayi Werkudara pangabekti nira ndak tampa ora lewat amung pangestunipun Kakang tampan nono iya paring pangestuni Duryudana kakangku tak tampani tanganku tengen tak gegem dadi Jaya Aji Kawijayan Koko Prabu Ngastina kepareng kawula ngaturaken sembah sumkeming pangabekti bisuwan kawula ingkang rayi konjuk sahanda pepada paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Ngastina.
ndak tampa siadi atur bakti lan pun Kakang ora liwat pangestrinipun Kakang Tampanana kawula nawon inggih kula tampi kula pundhing mastaka kula ndadosaken jimat paripih andayanana ing kasantosan Koko Prabu ing Mandura bingah rosing manah kawula ingkang tanpa pepedan dupi Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngastina bingahing manah kawula pindha karawuhan pukulun Sanghyang Bathara Brahma ingkang nedya paring kanugrahan inggih Yai semanten ugi pun Kakang ngaturaken bombonging manah kawula dene panggelih Paduka Yai Prabu jeriyatanipun sampun dados kewajiban ingkang ngraka ing Mandura kula sawanci-wanci timbalan sowan wonten negari Ngastina sampun ngantos wanci ana dening wanci ratri katambalan sowan sampun ngantos wanci ana dening wanci katimbalan sowan kula tartamtu ngestu padha dawuh Paduka Yai Prabu ing Ngastina malah kaselak tutuling ras ing tanah bangkit pinambeng tubi saking negari Mandura kula sawan wonten negari Ngastina mboten wonten ing Gemana Mosek salebetipun manahipun ing ngraka kejawi kula tampi timbalanipun Paduka Yai Prabu wonten wigatos punapa Yai dene Paduka ngawontenaken pasyawakan ingkang beneh kelawan padat ingkang sampun tumuten amiji swanipun kababaran nanging prawiwedi tumrap ing para kadang sentana monggo kula nderekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang lawan pun ngraka Yai Koko Prabu sewu-sewu kalepatan ing rai tadah wadana dene dinten punika kula antun hambaya dhateng rawuh Paduka wonten negari Ngastina krana wonten wetas ingkang perlu kula aturaken dhateng Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten perkawis punapa Yai Koko Prabu ing dinten punika kula nampi paswitanipun Pandhita Ngilang Mabur Kanginan ingkang anyar katon nami Pandhita Dewantaka nalika semanten ingkang rayi nedhangipun wonten salebetipun kedaton dumadakan karawuhan Brahmana ingkang nyatanipun kula petang sedaya pangandikanipun Bawa Panembahan Dewantaka kala wau isinipun dhateng karahayon lan katentreman ewa menapa menawi kula tampi paswanipun wonten negari Ngastina malah ing dinten punika kula mundi dawuh pangandikanipun Bawa Panembahan Dewantaka anggenipun badhe ngurukunaken Kurawa lan Pandhawa Koko Prabu. Wae dalah. Ayo Prabu, sewu bombong tanpa pepindhan prasasa kadidening Kejogorokan Bukirsari klepaning Samudra Madu. Dene sasampunipun ingkang ngraka ing Mandura nampi timbalanipun Paduka Prabu ingkang kados mekaten punika ugi andadosaken wonten ing kawuningan. Estunipun wasing pangandika Paduka ingkang mekaten kala sampun kula antu-antu mataun-taun. Wit Baladewa Swita wonten negari Ngastina pendak-pendak ingkang raka timbalan sowan ingkang Gemana Mosek ingkang raka Mandura bincang punapa pendak parapatan agung mriku pangrantesipun Pandhawa lan Kurawa ingkang sami tetunggal manunggal tetunggalan rukun wonten negari Ngastina jebul pinanggihipun menapa ingkang dados gegayahanipun ingkang ngraka dinten sakmangke pinaringan berkah ing dat kang murwing dat penggalih Nyai Prabu Dinarduka nampi kadang-kadang kula para Pandhawa waduh Yai syukur menawi tulung mekaten kula nderek makyu bagya sekti jumuruh Koko Prabu kasinggihan mekaten nanging babagan
kasihakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyana yang panjerah Sarwarukma Ranggeng manik Narawata ana Obro Prabanyo kang suwirat Nyaring dejo kewaran Reki Lat sisireng dadek Wimbo kekantom rek Winggih Tiuping Jamirana Mandara Paran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya Duh, yang murbing rat mugi ambabarna pepajar duh jimat pepundhen kula ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu ing Ndwarawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng uri paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Ndwarawati Nyuwun sukma jagat madya linuwih. Inggih, Kyai, inggih. Sakalangkung kacadhong kanthi asta kakalih kapethelaken wonten ing pranaja kacancanging puncahing meni paring pambagyanipun Nyai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanta Ndwarawati. Lan inggih pamujinipun Nyai Punta kasembuh pangayomaning Hyang Agung lulus raharja praptanipun Kakang boten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka ing Ndwarawati sayugi katur wonten ngersanipun Nyai Prabu Sami Aji Gurawalaning panampi kula
paring pangestanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paribeh samangke mugi kaskecan anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu. Inggih Yai sampun boten kirang prayogi. Wah, jeliteng kakangku, sarawungu, aku ngaturake bahasaku lan bektiku katur ngersani jeliteng kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa karya bombonge penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo, dak pundi dadi jimat. Nadyan kula suwanten ugi Kuku Prabu rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti kadangipun Kakang Dimas Arjuna. Banget dak tampa Dayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae Gyage Tampanana Yai Arjuna kapundi wonten ing mestaka mugi andadosaken jimat paribeh. Nadyan ingkang kembar, nadyan ingkang rai kembar petipun kalian pagebluk menika Koko Prabu. Kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Panjenengan ingkang puspita rum. Kasing Samira nomre Om Sekar Gadung Gas Gadanyo Mawe raras ketnaning iya jagat Mas Tukurwaya bener jagat samundang sampun boten badhe karempit sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nah Nyai sejatosipun ingkang Raka Dwarawati sampun ningu bilih negari Ngamarta kalenggan menika nandhang pagebluk lan kasinggihan leres pangandikanipun Nyai Prabu Punta bilih icalipun pustaka jimat Karimasada menika kepara saestu bilih ingkang jalari negari Ngamarta kados nampi wala ing Jawata pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu sakadang menika kula inggih namung badhe arta menggah bab icalipun pustaka Jamus Karimasada menika Yai. Wah jelideng Kresna kakangku kepareng aku sumela atur. Ya Werkudara napa? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka dadi pangayoman kusiring para Pandhawa. Ratu ingkang waskita lan duwe kadigdayan ingkang linuwih bebasan wis ngerti sadurunge winarah. Wah mula kage dawuhna babilangi Jamus Karimasada lan Kresna kakangku uga duwe pusaka kang aran Kaca Paesan. Wah kage dibresani Kaca Paesan. Ya Werkudara ya
Sejatinipun Kakang ya wis ngungak ning kaca paesan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangkono, Gage Wanda. Saiki Jamus Kalimasada ana ngendi? Praudara, piye? Bareng pun Kakang ngungak ana ing kaca paesan, Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca. Nanging ilang merga didusta, dicolong dening Duratmaka Werkudara. Sikra-sikra yen perwana kanca, sikra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka. Koyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku molong mangrempak katriku molong mangrempak ing wadya kurada kura reka kiri Puso Jamus Kalimasada ilang dicolong. Ya mangkono Yai, dicolong. Sing nyolong sapa Gage? Wah, paringa dawuh. Werkudara, pun Kakang tak takon dhisik. Umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye Werkudara? Gumantung. Wah, manut Perdata Agung. Apa manut carane Werkudara? Yen nganggo carane Werkudara, umpama malinge bisa tak cekel. Wah, mestine wae banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tok hukum pati? Yo, mergo wani nyolong Jamus Kalimasada. Wah, monggo ilange Jamus. Kuwi sing mialari negara Ngamarta Ketaman Pagebluk. Tepake para kawula kang padha nandang lara. Tegese maling kuwi wis gawe lelara. Lan tumrap Werkudara, wah ora mawas. Mbuh kuwi malinge kuwi sapa? Utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Kuwi tenan Werkudara? Yo lahir batin, yo lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang. Ora walang ati. Umpama malinge kuwi isih kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta, tetep tau hukum pati. Nanging umpama malinge kuwi jebul isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe, apa kowe ya tegel ngukum pati? Kresna kakangku. Lakune hukum negara Ngamarta kuwi nenggone tembung somot. Soma Bedadana Denda. Tegese ora mbau kabine. Wah, dadi senadyan isih kaluwarga dhewe. Yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe. Wah, mesti kudu tak pateni, kudu tak hukum pati. Werkudara ora bakal pilih-pilih.